Apa-apa kok anggap kleru, apa-apa kok anggap salah. Cetha lamun to genduren lan uga sajen gelar budaya kuwi musyrik. Yen pancen kowe ngarani musyrik, apakah artinya musyrik? Hah? Nyembah sak liyane pangeran. Yen sirik kowe ngerti apa ora? Lek kowe ora ngerti omong ora ngerti, takoni gendi takon kaya wayang ae. Ya kuwi ilmu ingkang piguna. Dene ingkang angka 3 dongane anak lanang sing soleh. Wong yen pengin besok bisa tentrem ana ing kasuwargan, sangune ya 3 perkara kuwi. Amal, ilmu kelawan dongane anak putu. Babakan ingkang angka 3 penemban. Jengandika paring dawuh sangune wong mati nenggih dongane anak lanang sing soleh. Nyuwun ngapunten. Kula Petruk kantong bolong tak nyuwun prisa. Apa sing ampuh dayane iki mung anak lanang sing soleh? Tegese yen sing mandi iki mung dongane anak lanang, mesake wong sing omah-omah, wong bebrayan yen nganti putrane iki wedok. Merga sing ampuh mung dongane anak lanang, apa ngono ki tegese dongane anak wedok niki njur ra iso numusi ngono apa piye? Mongko perkara putra niku kakung kalian pamestri menika sampun kinodrat dening Hyang Agung, kula kalih panjenengan menika kantun nglampahi. Yen pancen sing mandi mung dongane anak lanang kula kinten menika jagat mboten adil. Petruk dongane anak lanang ki tegese anak lanangi pengarep sing duwe tanggung jawab gedhe. Anggene nata lawan keluarga lan uga nata lawan pribadine dhewe. Sing sinebut anak lanang ora kudu blegere ki wong lanang. Nanging lamun to ana wong wadon sing pinter momong karo atine dhewe ngendhaleni karo nepsune dhewe, kuwi uga sinebut anak lanang. Mula kuwi ngaji sing pinter. Piwulang apa wae aja kok tampa mentah kaya ngene ndak kesluru dalan sing kleru kuwi bingung dhewe. Ada pertanyaan. Takon apa? Aku tak takon, wong ning donya iki lak antri mati. Iya. Aku tak takon, wong mati iki parane nang endi? Aku ora ngerti. Sing ngerti aku. Apa? Manut sing mikul. Walah. Lho Bima Suci karo aku sing ampuh aku lho. Pertanyaan yang kedua, wong mati lek mujure lak ngalor. Kenapa wong mati kok mesti didep ning ulon? Apa sebabnya? Lek nek sing madhep ngeten kok jagongan karo mayit liyane. Karepmu ngono lek rembukan kowe mengejak guyon karo Bima Suci. Ah, mboten. Blaka suta blak kotang terus terang kula seneng kalian jenengan. Kula marem ngerti kalian jenengan ngoten iki. Mang tutukne Nadianto sak jek jumblek lagi iki aku ngerti pendhita iso ote-ote. Mongko pendhita adate dhuwur iki ngangge serban, terus kene nganggo jobah, ngisor ngangge sepatu kasogi. Lah kok iki malah bligung tanpa klamben babar pisan jenengan pripun? Sing jenenge pendhita iki ditonton saka blegere apa saka ucape lan tumindake. Ya ucape lan tumindake ilmu ingkang mapan wonten ing ati lan pikiran. Tinimbang aku nganggo surban, aku nganggo jubah ning nyatane tumindakku nista. Luwih becik aku blegerku kaya ngene ning sak bisa-bisa aku dadi wong apik. Punten penemban. Menawi kula nalar, kula gagas, kula pikir leres ing dados dawuh panjenengan bilih wong kuwi dudu perkara wadake, dudu perkara sandangane,
dudu perkara blegere ning sing baku niki to ya ganteng bagus nganggo jas ya nganggo dasi bae korupsi ngoten pirang-pirang. Mila kula condong kula rumaja jenengan blegeripun nggih namung prasaja kados mekaten ning nyatanipun kawruh ingkang wonten ing pamikir ati ingkang suci sampun kasarira dening jengandika Penemban Bima Sekti. Pancen bener lek digagas ya, Truk. Bener piye? Nah iki sing dingendikake karo Penemban Bima Suci ya ngono kuwi. Intine sing ana njaba utawa padhak karo sing ana njero ya kuwi ati, nadyan kaya ngapa lan kepiye tetep larang atine. Larang atine. Heeh. Kuwi ora mung babakan menungsa lho. Apa wae waton kok ning jaba kuwi mesti luwih murah, ewadene sing ning jero kuwi mesti luwih larang. Kuwi tenan, Tru. Contone ya kaya aku karo kowe iki ditresnani karo Ndara Janaka. Nadyan blegermu karo blegerku ya mung panakawan sing wujude mung kaya ngene, ning gandeng awake dhewe duwe ati seorang pengabdi yang baik. Mula nek ndi-ndi dijak karo Ndara Janaka satemah iso kajen keringan. Ana neh conto minangka bukti lamun to njaba karo jero iki larang jero. Contone sing gumelar ana kene wae. Sinden nganggo jarik. Ya. Jarike nggene ning jaba apa jero? Ya genah ning jaba. Ah, aku tak takon, jarike regane pira? Jarike regane pol-pole 300 nganti 350. Pertanyaanku, jerone jarik apa entuk dituku 350? Yen jarike regane 350 apa oleh jerone dituku 350? Ya ora oleh, upamane nek sung oleh, upamane kok kula angsal kula oleh, berarti pancen jerone wis bosok kuwi genah kuwi. Lah iki minangka bukti lamun to njaba karo jero kuwi penting jero ngono kuwi. Wadak bleger karo ati penting atine. Kowe aja mbanyol dhewe ning kene. Sae karepmu arep piye? Momong Arjuna wis lunga, bapakmu karo kakangmu wis lunga. Nata lan meru jaga katentreman tumraping Arga Kilasa. Pripalungguhan iki kowe arep apa? Kula tetep pengin sumanding kalian jengandika Sang Penemban Bima Suci. Kula nggih tetep nderek jengandika Sang Wiku. Miap langening kalang dwana klara panda moncar. Dinon lir kakonang surem. Soroti tanpa adang kasor lan pajaring. Purnaming gegono dasare mangsa katiga imohana aweng ring ujung ngancala rengganing taman sari ronging sematune brengeng pindha pujining Brahmana asasanti jaya jaya Brahmana sepuh ingkang munggah ning pendhapa pacrabaan para gagi diprayogake anggene pinarak Penemban
Astungkara sidam sekaring bawana langgeng muga rahayu sagung tumuwuh. Penemban Bima Suci matur nuwun pangrasa ora kurang prayoga anggen Kumara Seba ora ndak tampa tanganku loro tumiba sepadha-padha. Ora kok jeneng kami tambuh nanging dasare aku durung meruh. Panjenenganmu ki Brahmana saka ngendi lan sapa peparapmu Penemban? Ditepungake wae Penemban. Ala tanpa rupa aku iki Brahmana mburi saka negaring pasir gumelar. Dene panjenenganmu ndangu kelawan jenengku aku peparap Resi Jati Sampurna. Banjur ana wigati apa kepareng rawuh ana ing Arga Kilasa kene Penemban? Yektine waleh-waleh apa? Kabar wis sumebar warta wis rata ana pendhita anyar katon ingkang mapan ana ing Arga Kilasa sing nyatane siswane utawa murite iki cacahe ewon. Kabeh padha gandrung, kabeh padha kayungyun marang kepinterane Sang Bima Suci. Kabar sing ndak tampa panjenenganmu kuwi paring wujuding piwulang, paring wujuding ngelmu ingkang arane ya kuwi ngelmu kasampurnan. Penemban. Yektine Resi Jati Sampurna iki marem aku melu seneng merga ana Brahmana sing isih muda tumaruna sing tansah gegulang kelawan weriting agama suci. Aku seneng, aku marem. Mong emane bareng aku temeka ning kene kok kahanane ora kaya sing tak gambarake, malah iki tiba kosok balen Penemban. Wis cetha ngeglo tanpa warana lamun ta pendhita kuwi mesti wae cedhak karo panembah, pendhita kuwi mesti cedhak karo pangibadah. Ning Ripalungguhan iki nek beda. Sing bener iki pendhita tumindak lan pakartine tansah lelandhesan agama suci. Aja nganti nyampur adukake ngantarane agama karo budaya. Iki sing marai kisruh, iki sing marai salah. Mulorane ramukal donya iki akeh bencana, akeh lindu, akeh banjir lan kobongan. Merga ya pancen menungsa sing murang tata nyampur anane agama karo budaya kuwi mau. Ndak sawang ana ning jaba mau kae wujute sajen utawa sesaji. Wis cetha lamun to sajen sing kok siapake utawa kok cawisake kae nggih nyajeni para demit, para gandharwa kuwi wis cetha. Lan manut kandhane para cantrik kene saben-saben dina tinemtu mesti nganakake wilujengan utawa gendhorenan. Mongko nuwun sewu sing jenenge sajen, sing jenenge wong wilujengan utawa slametan ki babar pisan ora dituntunake karo agama. Lah kok Ripalungguhan iki neng kene malah kok lestarekake. Yen patrapmu kaya ngono ki tegese kowe padha karo ngina karo agama, padha karo kowe ngremehke karo Gusti sing gelar jagat Bima Suci. Kadya trisang kapirangu rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati ing saya saben-saben dina wiyosane Resi Bima Suci ana ing Arga Kilasa jare papan kene mesti nggelar wujute endahing budaya. Iki kok campur meneh, kenapa kok agama ndak dicampuri karo budaya, dicampuri karo adat? Aku ora cocok, aku ora condong, aku ora rumaja. Aku dadi Brahmana sepuh duwe kewajiban ngelekake marang pendhita sing enom sing nyati jlewar ngawur tumindake. Mula kang mangkono yen nganti Bima Suci ora gelem nglereni anggenmu nganakake sesaji, anggenmu wilujengan, anggenmu nggelar budaya, nuwun sewu ora nganti kenthong subuh pertapanmu Arga Kilasa bakal rata padha bumi.
Tata krama ora ngerti Udanegara babar pisan Bima Suci dijak jagongan malah minggat wakile kula. Kowe sapa? Santrine Sang Bima Suci. Jenengmu sapa? Ndangu dumateng Jasong Bolong. Nggih. Sing mburi lemu ngontak-ngantuk iki sapa? Ngantuk denggelmu mlocot kuwi ora. Mripatku gena tak jereng kaya ngene ngontak-ngantuk. Adine Petruk ya santrine Sang Bima Suci jenengku Bagong. Nuwun sewu Penemban. Sebabe apa kok guruku Sang Bima Suci ora kersa wangsulan banjur ninggalake pendhapa iki pancen nuwun sewu. Penemban Bima Suci iki wis kesel. Wis jelek, wis waleh, angger-angger ana pendhita teka mesti ngejak debat babakan agama kaya ngono kuwi. Wis saiki sing wangsulan ora kudu Penemban Bima Suci, aku wae. Cantrike sing jenenge Petruk, kowe arep takon apa, arepe protes apa, arep gugat apa, monggo paringa dawuh. Kenapa ing atase kene iki pertapan ngene wong ibadah, ngene wong manembah nggone agama. Tak sawang nono gapura ngarep mau enek sajen nggih nyajeni demit sampean aja kleru yen ora ngerti apike takon. Aku ki ya duwe nalar kok iso sajen nggih nyajeni demit iki lho. Saiki omong critane sing jenenge demit, sing jenenge medhot, sing jenenge gendruwo njur mangan gedang iki apa enek critane. Nuwun sewu, sajen kuwi penyajian. Penyajian ki apa to? Penyajian ki unjuk rasa. Unjuk rasane sapa to? Unjuk rasane menungsa karo Gusti ingkang gelar jagat. Lah, kenapa kok wujude kok bangsane Pala Gumandul, Pala Kasimpar, Pala Wija, Pala Kapendhem lan uga wujude asil bumi liya-liyane kuwi pancen dituduhake marang Gusti ingkang nyipta jagat. Ya Allah, ya Gusti, menika peparing panjenengan ingkang murakapi anggen kula gesang pramila kula ngaturaken panuwun dadi inti sarine wong anake sajen ki mung matur nuwun karo Gusti sing gelar jagat ngono kuwi. Kenapa kok pandhak-pendhak piyosane Sang Bima Suci neng kene mesti aneng genduren ana wong wilujengan ana wong slametan. Slametan ki werdine njaluk slamet. Ora kok njur guru kuwi jenenge Bima Suci slamet iki ora mboten niku. Ning nyuwun supaya diparingi slamet, ngopo kok diarani wilujengan? Muga-muga dipun paringi wilujeng. Ngono kuwi inti sarine padha, mung basane sing beda, nyibarati wong lelungan. Padha sing dituju ning seje carane, ngono lho. Kenapa kok pendak-pendak wiyosane gurumu gelar budaya mbuh kuwi wujute gendingan apa dene gelare budaya liya-liyane? Mongko sing jenenge budaya ki ora ana sambung rapete karo sing jenenge nuwun sewu agama. Cetha lamun ta kuwi ngawur ngawugawar. Budaya sing pundi sing mangluputke? Kenapa kok saben-saben wiyosane Bima Suci dadak gelar wayang nanggap wayang iki apa? Ha? Penemban Jati Sampurna apa? Bagong mau ya tek menteleng mripatmu kowe arep ngopo? Menteleng wae kowe ora ngerti kondangku. Iki lho premane Driyareja ya iki. Yen tak rasake suwi-suwi omonganmu iki kok ya nylekit ning dada. Suwe-suwe tak rasake kok marai keri ning kuping. Apa-apa kok anggap kleru, apa-apa kok anggap salah. Cetha lamun ta genduren lan uga sajen gelar budaya kuwi musyrik. Yen pancen kowe ngarani musyrik, apakah artinya musyrik? Nyembah sak liyane pangeran. Yen sirik
Kowe ngerti apa ora? Lek kowe ora ngerti omong ora ngerti, takoni gendi takon kaya wayang ae kowe ora. Sing jenenge musyrik utawa syirik itu tidak terletak pada perilaku dan bendanya, namun gumantung saka atine wong sing nglakoni. Mongko atine menungso sing ngerti ya sing nglakoni dhewe. Wong liya iki mung nyawang ora iso ngoleh-ngolehi goblok kowe iki. Wong anakake wilujengan iki genah. Mas Petro wis paring dawuh supaya dipanjengi wilujeng. Slametan supaya diparingi slamet. Hah? Kenapa kok dadak nganggo wujude buceng? Buceng iki werdine nyebuta sing kenceng. Nyebut kenceng marang sapa? Marang Gusti ingkang nyipta jagat. Kenapa buceng kok ana sing buceng tumes barange maknane piye? Buceng tumes iki tegese mlebune kenceng metune lemes. Artine ora. Wong elek. Aku suwi gregeten karo pendhita iki. Kok dadak gelar budaya wayange abrak apa? Wayang ki haram, wayang ki ora ana tuntunane agama. Cetha lamun ta wong nonton wayang mung arep maksiat, wong nonton wayang mung arep gawe dosa. Iki pamane kowe dudu pendhita langsung tak idoni raimu lho kowe. Kok iso ngarani wayang iki haram? Kowe tak kandhani ya, apa wae iki gumantung karo niate. Intine mapan ana niat. Nyibadah pisan lek niate kleru, ora nggih sungkem karo Gusti, ning butuhmu arep pamer karo dulurmu, pamer karo tangga teparo. Olehmu ngibadah ora nek gunane mergo niatmu kleru. Padha karo wong tindak ana ning tanah suci, sing becik pancen ya nyampurnakake rukun Islam. Wong pasrah sumarah sumendhe marang purbane Hyang Agung. Iki engko entuk ganjaran, entuk barokah. Nek niate tindak ana tanah suci butuh arep pamer. Iki lho wong sugih, iki lho wong kusuk, iki lho wong apik. Lek butuhe pamer ngono kuwi, kowe iki ra entuk apa-apa anggenmu dadi kaji, entukmu mung kelangan dhuwit karo awakmu kesel tok kuwi engko. Padha karo piyai mirsani wayang. Lek nonton wayang niate gatekke wejangan, gatekke crita, gatekke lakon, gatekne gending, ora ana harame. Sing marai haram ki nonton wayang niate kleru, butuhe ora nyawang utawa nggatekke lakon utawa wejangane dalang, ning rene butuhe mung arep mentelengi niken salindri lho. Pembayangne, peh, sindene ayu-ayu, apa tak kompa ngono piye? Lah iki lho iki lho. Sing marai dosa iki atine menungsa utawa pikirane menungsa ngono. Ripalungguhan iki ngene wae, gandeng aku karo kowe wis ra gathuk. Kowe karo wong Arga Kilasa wis ra nyawiji. Luwih becik kowe lunga, kowe minggaton. Nuwun sewu kene iki cantrike iki ewon. Yen nganti nang kene dibong urip-uripan tanpa lunga cilaka kowe jati samono. Aja gembelo sirahmu. Ripalungguhan iki apa ndok anggap aku teko kene iki mung ijen tanpa kantha, tanpa kanthi. Aku nggawa pramadya bala saka pasir gemelar sing cacahe pirang-pirang. Buktekno luwih digdaya endi wong pasir gemelar karo wong Arga Kilasa, remuk bubuk dadi rempon. Liruting kidung kadung kadereng amor kula lajengaken anggen kula matur taksih nabet saklebeting manah nalika Bapa Durna merintah dumateng Bratasena supados ngupaya kayugung susuing angin ingkang mapan wonten ing Gunung Candramuka banyu Perwitasari ingkang mapan wonten ing Samudra Minangkalbu. Nalika semanten kula saged nggambaraken, kula saged ngukur tartamtu Bratasena badhe modar. Ora ana critane wong manjing ngono sakjroning alas gedhe. Mongko papan dunungi para Gandharwa lan kewan galak metu urip. Ing nyatanipun
Bratasena slamet. Angka kalih nyemplung wonten madyaning samudra kidul. Tartamtu saben tiyang saged nggraita lamun to Werkudara mesti mati. Ning nyatanipun malah tiba kosok balen sirna. Malah kebangetan anggenipun ngilani dadanipun Duryudana ketitik wani murang tata. Dedipok ambangun wujudipun pertapan ingkang mapan wonten sisih kidul wetan negari Ngastina. Naminipun pertapan Arga Kilasa. Rekake mawi peparap nenggih Bima Suci. Patrapipun Bratasena ing kados mekaten menika cetha lamun to ngremehaken dumateng Duryudana tur gumun tumrapipun manah kula. Ing rumiyin kula anggerba lan munta Bapa Durna menika bener-bener anggenipun ngloropaken dumateng Bratasena merga saka gedhene tresnane marang para Sata Kurawa. Ning nyatanipun samangke bukti sampun cetha, kanyatan sampun lumadi. Kula saged mesthekaken bilih Bapa Durna menika pendhita sing ban cindhe ban siladan. Pandhawa Bratasena ditresnani nanging Kurawa babar pisan boten pikantuk kawigatosan. Mongko ingkang lelemu dumateng badanipun Bapa Durna menika Duryudana sing mulyake kalian pendhita Sukalima menika tiyang Ngastina. Ningke menapa katresnanipun mentiyung dumateng para Pandhawa. Tanpa benten kalian kula ngopeni wujudipun Sona. Sona utawi kirik nika menawi dipun openi dipun pakani mesti gelem tunggu omah. Ning parandene menika wonten pendhita digawe becik dimulyakake ning parandene ra gelem gagas karo wong sing wis ngopeni. Pamedharing warsitaning ati sumantaka haniru pujangga tahat muda ing batine marma kedah ginunggong tan weruh yen ngesemi amaksa hang rumpaka poso kang kelantur tur kang ketula tula pinalaten rinuruh klawan ririh mrih padhanging sasmita mrih padhanging sasmita kawula nuwun sewu nggih anak Prabu Ngastina. Samendang boten wonten ingkang karempit sedaya sabda tama paduka menika pancen kasinggihan sedaya leres boten wonten ingkang lepat. Lan kula sanget condong sarta rumaja menawi pancen wonten Ngastina mriki wonten piyayi ingkang prasasat nindakaken bidung api ruwang trenggiling api mati dom sumuruping banyu ingkang tetela namung badhe ngogak-ogak dumateng kajayanipun para Kurawa lan warga Ngastina. Nyibarate kaya andeng-andeng ingkang boten pernah panggonanipun. Monggo dipun cuplak kemawon, monggo dipun cutat kemawon. Walu gimbal manyar-manyar bret gantil buntute kisok. Andeng-andeng ana motor ya dicuplak dadi mala, njebebek hawela-hawela.
Kawula nuwun sewu nggih anak Prabu Jaka Pitana lan kowe Dipati Harya Sengkuni. Nadyanto aku ki wong bodho ning aku ki wong tuwa sing kulina nggatekake playune tembung. Menawi sampun cetha ngeglok tanpa warna bilih gesangipun durna wonten ing sampun muspra. Mboten wonten ginanipun menapa-menapa. Mongko kula sampun toh jiwa raga yen perlu kawibawan kula sorokaken kangge srana kamulyanipun para Kurawa, kangge srana anggen kula mbebantu labuh kaliyan warga Ngastina. Ning nyatanipun napas brabas tanpa guna. Yen pancen papanipun durna wonten negari Ngastina mboten wonten ginanipun tinimbang reget babut jemberi jrambah. Daya-daya kula nyuwun pamit kemawon saking mriki. Pandhawa bya kumulung mangusir mangung siring tata Kurawa kambah kongke srukati Paman Patih Harya Sengkuni kados pundi menika menggaing petang kula mboten dados menapa nggih. Nanging ingkang kula kuwatosaken kisahipun Kakang Durna mangke malah ambyuk wonten mungsuh. Tegesipun malah mbebantu dumateng golonganipun para Pandhawa narbuka utawi amiyak sedaya wewadi kegiatanipun warga Ngastina. Kula nyuwun idi palilah saking jengandika nggih anak Prabu kula tak memanuki, kula tak ngawat-ngawati lampahipun Kakang Durna. Langkung prayogi kados mekaten Kakang Narpati ngawungku wonten timbalan kang adhawuh Yai sampun ngantos pegat lan kendhat mang awat-awati lakune Bapa Durna menawi pancen badhe merong kampuh jingga manunggal kalian para Pandhawa ampun tidak